Nandang rasa Witen mari Men mari Tontu loro aduh ya Allah masuk dadaku semua ora rasa apa-apa lara ora kaya wong mandoyo mangatra doyan rajana dolan menu mabino mong kudu Wate ngati Joko Sumoayu Opora Yanyo Sawangan iki Awakku sing kuru Klopo Pak Sunyoto. Dadaku sumaya ora rasa apa pancen Matur Bandun, Pak Sunyoto. Matur suwun ugi Ibu Cange Pak Jianto. Pak Jianto nggih. Mbok bilih sinten malih ingkang kersa minggah panggung, monggo. Sapa kidul kae? Sinten? Pak Bokir di Pak Bokir. Pak Bokir. Kula kepengin pados seduluran ten mriki, ayo. Sinten niki gen rada tetepangan. Sapa? Enggak. Pun kesel sedaya niku. Pun kesel, mbok ngaten nggih. Nggih, matur suwun Bu Cange. Matur mbah nuwun. Pak To, wah iya cocok nggih. Niki dipun terusaken monggo Bu, bareng ngoten mengke dipun lanjut. Ya, jan ya. Tasik jam 12 wae. Biasanya bare mriki jam 4 atau 5 ngoten. Jam 3, Pak. Jam 3? Oh, lek ngono ya ndang lekasi lek ngono nggih ngoten. Cocok. Manut kula. Engko gara-gara ya nyanyi neh. Penak wayangan iki. Wayangan ini murah, komplit ngoten niki. Duka mriki yoga-yoga mriki ya dhuwur-dhuwur. Ya. Enggak cocok.